Jam. Ini permainan perang-perangan. Lah kok mati apa yang tak buanteng HP-ne kok. Iki lho apa tuh man manuk geger weh. Lah kaki lho. Mangkat Makaryo golek opo? Awet cilik-cilate nyambut gawe, so nak gede ben gak repotke wong tuane. Aku ki ya tau sugih, trimo sewengi, tapi nang mimpi. Wes lah. Kosone wong cilik. Ora obah ora iso mangan. Wong sabar rezekine jembar, wong ngalah uripe bakal berkah. Aku yo di sawah ombot tapi yo gak pamer. Ya wis ngene iki jenenge urip mesti akeh cobaan, yen akeh saweran kuwi jenenge dangdutan. Ya wis tak tutuke iki. Man, kok enek suara dan teman. Ki jam piro re? Jam 2 kok anak ada. Madan sopo kuwi? Ya tilik yo. Dan jam 2 dan ta wonge. Loh, aku kudu rene lagi karo ono sandan. Sopo aku sing ngadan? Masa donya cepet sepol. Romang saku ambil satu depan kok roro sadar meneh to. Wis ra bener iki. Wis kudu diparani. Maksudnya piye jam 2 Ibu Andani tambah setel sisi wong komunisan. Oh kowe jam 2 diandani. Lah iki edan kok jam 2 Ibu Andani. Edan tak apa kowe. Kena subuh tak andani kowe gak teko. Dua tak andani kowe gak teko, asar tak andani kowe gak teko, mahnya bisa tak andani kowe gak teko. Saiki jam 2 tak andani mah teko. Piye jawabanmu? Oh malah ceramah. Batuk piye? Ki mau ceramah tak batuk piye?
obah di barang netizen. Jadi wong yo aja gampang nyacat. Ono obah salah sithik, langsung mbok komplain, terus mbok demo. Giliran aku wis bener malah kamu dukung mah mbok paito. Jauh piye? Netizen. Wis tak mulai aku. Iki loro telu. Oke. Ini ready. Ada sih oke. Giliran aku wis bener malah kamu dukung mbok paito. Lan mbok seneni. Kusik gole akhirnya aku wis foto iki cepet. Gila. Lah wis didukung. Malah mbok Giliran aku wis bener ora didukung. Malah di baido lan di sepeleke. Wis ben. yo wong desa aja kalah karo wong kutha. Main.